Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Luqman makkiyatun illa walau annama fil ardi min syajaratin aqlam. Al ayatani famadaniyatani wa hiya arba'un wa thalathuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim tilka ayatul kitabil hakim. Hudaw wa rahmatan lil muhsinin alladzina yuqimuna sholata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Suratul Luqman utawi iki ku nerangno surat Luqman makkiyatun te surat Luqman iki bangsa turun ning Mekah. Illa walau annama fil ardi min syajaratin aqlam, kecuali ayat kang yaiku walau annama fil ardi min syajaratin aqlam. Al ayatani ayat loro. Ayat loro sangka walau annama fil ardi. Nah iku famadaniyatani mongko bangsa Madinah karone. Waya utawi surat Luqman iku arbaun iku papat wasala sunan 30 wana ayatan ayat. Dados sak surat Luqman iku kabeh Makkiyah kecuali dua ayat walau annama fil ardi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradi bi. Utai Allah a'lamu dat sing luwih pirsa bi muradi kelan kersane Allah bi kelan alif lam. Tilka ayatul kitab. Tilka te mengkono-mengkono sing wis kasebut. Hadil ayatul tegese utawi iki ayat. Iku ayatul kitab. Iku pira-pira ayat to tondo ikilah kitab. Ayat Qur'an tegese Qur'an al-Hakimi kang bijak. Aidil hikmati tegese kang duweni kebijakan. Wal idhofatu te idhofah bi makna min lan bermakna min. Ayatun minal kitab. Utawi iki ku ayat sing diambil saka kitab. Huwa utawi Al-Qur'an iku hudan iku petunjuk. Wa rahmatun lan utawi Qur'an ya dadi rahmat birrafi lan rafa lil muhsinin kedhe wong sing nglakoni apik kabeh. Wa fi qiraatil amati lan dalam qiraah sing umum binasbi lan nasab kados qiraah kita hudaw wa rahmatal lil muhsinin. Binasbi lawan nasab halan halidati hal minal ayati sanging ayat. Sing al amilu ta amil fiha ing dalam khaliqu ma perkara fi tilka kang ing dalam lafaz tilka mim makna isyarati yaiku makna isyarat. Dadi makna isyarat teng tilka ni dados amil khal. Alladzina rupane wong akeh yukimuna kang lakoni sapa ladina as-sholata ing salat bayanul lil muhsinin. Utai lafaz yukimuna salatun nerangno lil muhsinin. Muhsinin ku sapa wong sing nglakoni salat. Wa yutuna lan padha nekani sapa ladina zakata zakat. Wa hum ta alladzina bil akhirati lan anane akhirat hum yang alladzina yuqinuna yakin kabeh. Dilakoni zakat mergo yakin anane akhirat. Maksudnya boten zakat servis sosial, kostum safety net, terus jaring sosial itu kan ngelakoni sosial tapi demi hukum dunia. Tapi nak teng Islam ngelakoni zakat mergo demi hukum nopo akhirat. Nah tiang barat yang ngelakoni sosial tapi ben perusahaan nopo lancar selamat. Niku suap halus nanti. Awang Islam itu ngelakoni zakat mergo wahum bil akhirati hum nopo yuqinun. Hum utai hum asani sing kedua ning gone hum yuqinun iku takkidun iku taukid kan ponenten wa hum bil akhirah terus dibaleni malih hum yuqinun. Wong sing lakoni salat lakoni zakat sing motivasine iku akhirat ora krana servis sosial ben dihormati wong ben perusahaane aman iki mboten. Orang-orang yang zakat dengan orientasi akhirat iku ulaika temengkon-mengkon wong akeh iku ala hudan ing atase petunjuk mirabbihim sanging pangerane ulaika. Bahwa laikate mengkono-mengkono kabeh hum ya laika iku al-muflihuna sing bejo kabeh ail faizuna tegese sing bejo kabeh. Pun niki terus ganti pasal wa minan nasi may yashtari lahwal hadith. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa sing elek maksud. Manute wong yastari kang kulaan sapa man utawa kang membeli sapa man. Kulaan to mengimpor nak riyen lahwal hadisi ing omongan sing lelahan, omongan sing ganggu sangka dikir. Ema tegese perkara yulhi kang iso menggokno apa mak, mengalihkan apa mak. Minhu saking al hadis ngalihno to membelokkan amma sing perkara yakni kang penting apa mak.
Liyudilla an sabilillah, liyadilla an sabilillah. Liyadilla supaya jadi sesat sapa man an sabilillah. Bi fathil ya liyadilla wa dhammiha lan dhammaya liyudilla an sabilillah. Nak liyudilla berarti supaya nyesatno sapa man ing wong liya, nyesatno an sabilillah saking dalane Allah, etorikil islami tegese dalan Islam. Bi ghairi ilmin, oleh nyesatno iku tanpa berdasar ilmu. Wayat takhidalan ngalap sapa man ha ing ayat binas bi iklan nasab atfan halika atofno ala yudillah ing atase lafadz yudillah wa birrafi lan kelawan rofa wayat takhiduha huzwa nak kira kita nopo kono nganti lali saking seringe sinau sapah no liyudillah wa minan nasi mayastari awal hadisi liyudillah an sabilillah bi ilmi wa takhidaha huzwa. Sebagian qira'ah niku wayat takhiduha napa huzwa. Dadi boten nasab tapi napa rafa. Wayat takhiduha huzwa. Wa birraf'i lan yatakhidu iku diwaca kelawan rafa atfan krana ka'atofna ala yastari ing atase lafaz yastari. Go yastari itu fi'il mudhari sing mahale rafa. Mulane wa yudillu gedere napa? Wayat takhidu gedere napa? Rafa. Gedere yastari. Wayat takhidaha huzwa lan ngalap sapa wong akeh ha ing ayat huzwan hale mau dadi bahan geguyonan mahzu'an tegese kang den gawe guyonan apa biya ayat ulai kate mengkono-mengkono kabeh ulagum tetep kadhe ulai ada bende siksa muhinun kang menghinakan fu iya naten tegese kang banget ninaknone. Wa idza tuslana ing dalane den waca alaihi ing atase manapa ayatuna pira-pira ayat kita ayat Quran iki Quran wala mongko mengo sapa man mustakbiran halis sombong mutakabbiron terus halis sombong ka alam yasmaha kaya-kaya ora tau krungu sapa wong ha ing ayat dijak ngaji dijak apik cuek ka annafi udhunaini waqra kaya-kaya iku ing atase kuping lorone man waqron ana penutup somaman terus ana budhek nah dijak apik wis kaya ora krungu. Wa jumlah tasbihi utai jumlah lorone tasbih ka alam yasmaha be ka anafi udine niku halani dadi khalur min domiri wala sanging domire lafat wala awisaniyatu utawa utai tasbih sing kedua iku bayanun dadi penjelasan lil awali maring tasbih sing pertama lil ula napa lil awali ula napa awal mboten ula nggih lame ana alif bengong nggih berarti lil ula kedua hal sing pertama utawa tasbih sing pertama fabasyirus mana sing gak ono bingung ya awal, nak sing bingung ya lil ula, ora bayar. Fabasyirhu bi adzabin alim. Fabasyirhu mongko ngekeki berita gembira sira. Hu ing wong alim ku tegese ngekeki weruh sira ku iman. Bi adzabin lan siksa alimin kang nglarakno. Muklimin sing kang nglarakno. Wa dzikrul bisyarati te nyebut berita gembira padahal tentang siksa iku tahakumun. Iku nglecehno bihi kelawan man. Bahwa teman iku an-nadhar bin Haris iku nadhar bin Haris. Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Madinah, Nadhar bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita macam-macam. Butuhe nggo nandingi napa menarike Quran. Jadi hasil mulane ngarang komik iku ya rada haram. Ora maca komik ora ngaji Quran malah maca napa? Komik. Tapi komik haram kira pangeran wis pokoke nulis. Kaya rondo ngono to. Rondo haram. Dikunane kuno niku kitab suci ya ditandingi mek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang enggak penting. Sing ringan, sing enggak penting. Lah niku Nadhar bin Haris itu tiange pinter. Dadi dekne menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh. Butuhe wong Islam ben gak sibuk belajar napa. Jadi lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti mboten menyangkut musik. Terus ana ulama sing maknani lahwal hadis itu musik, yo dangdutan macam-macam. Tapi itu salah. Tapi tetap musik sing sronok tetap haram. Cuma niku ngangge kias ngeten kula warai. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik
sing menghibur, sing maksiat itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, iku ya melok wa minan nasi may yastari nawa lahwal hadis. Ngoten lho. Paham ya? Terus itu hukumnya sama. Khilafah itu ning asbabun nuzul. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Karena ana sapa Nadhr ku yakti, iku nekani sapa Nadhr Al-Khirah ing daerah Khirah. Iku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono yatajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayastariya, mongko tuku sapa Nadhr to fayastari mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril aajimi ing pira-pira tulisan atau kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ing penduduk Mekah. Wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahaditsa'at matamu. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyritakno sapa Muhammad ing sira kabeh ahaditsa'atin. Ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Samud lan kaum Samud. Wa ana uta ingsun wa hadisu nyritakno ingsun ing sira kabeh ahadits Farisa ing pira-pira cerita wong Persia, wa Rumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyritakno wong sing wis mati. Kaum Ad, kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyritakno berita sing news sing terkini. Kurang ajar. Jadi repotnya kelakuan ya kaya ngene iku. Jadi berita sing terkini be Quran iku luwih seneng. Ya asline yo rontok masalah. Tapi ora usah muni rontok kafir yo rontok masalah. Fayastamtikhuna mongko ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis, maknane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadisaku ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' Al-Qur'ani ing rungokno Quran. Itu terus jadi masalah. Jadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi may yastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzul perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten kula critani, cendang itu cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah Jumat. Wonten Mira niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Sira sampe ono penyanyine piye, macahe piye, sing pikiran ngeres, pokoke penyanyi. Wis disetel riyen ana tip, dadi langsung penyanyi langsung, dadi malah seru, no. Lah iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye gitu. Terus aku ngaji ndang itu seruken melayu. Sing karek iku Mustofa iku mergo terahum, mergo ora perkara khusyuk. Dadi sekolahane kuno, mulane nek ana kiai ngaji itu santrine do delok iku ya aja mangkel. Tetap haram to jom Kanjeng Nabi rek kekasih pengiran. Yo tahu ditinggal sahabat delok dangdut. Ya wis disebut baidaro al tijaratan aulah wanin fadu ilaiha wa taraku qaima. Jadi sahabat temat nasrah musik toro dangdut kowe dibarno ngadeg dhewe. Mulane cara Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyritakno Nabi pas khutbah iku wa taraku qaima, mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane jare mazhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ada syarat saya. Nah, cara Hanifah nggih mboten ra kudu ngadeg, butuh khutbah ngandani cek ngadeg cek lungguh pokoke Hanifah ku gampang. Penak kok cara dene wis gampang. Ngadeg ya piye ngadeg ngandani kok ambek lungguh. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik. Karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah mbek wae napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwanin fatu ilaiha wa taraku kana qaima. Jadi
Itu riwayat hanya 12 sahabat yang nggak ikut bubar, termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno, buat Nabi ribuan karek mungkin kan. Alasannya lucu. Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Enggak. Rasulullah itu orang yang paling dicintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nak ono musik warang-warang. Mulane zaman akhir do beling ini ki ono sanate, Pak. Jadi ono napa? Sanate. Jadi nak kiai mulang ra bedino. Tapi nak ono konser kan arang. Yo duwe dalih. Paham nggih? Mulane iku ya sangat tenan dadi kiai iku ya. Ya wis. Jadi kunane kuno itu macam-macam. Jadi tijaratan au lahwan. Jadi anggar perdagangan itu sak paket mbek napa? Lahwan itu pokoknya barang sing iso nginggokno sangka Quran atau sangka fikih. Nggih kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tak warai mikir cara fikih. Ruang tenan, awas nak salah. Alha yulhi ilhaan. Nggih isim fa'ile fa huwa mulhin. Babalen menapa alha yulhi ilha. Jadi alha niku cara sorof niku pun mutaaddi. Misale alha kumut takasuru. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa attakasuru apa akeh-akehan dunya. Pun hatta zurtum sehingga nganti nili sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Namane kowe iku akeh-akehan donya nganti lali pangeran nganti mati. Iki rungono tenan terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong saleh ngumpul donya dienggo berjuang, mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaakumut takatsur apa nafa'akum at-takatsur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim. Kalau baleni malih. Abu Bakar itu hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan itu pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Hitung ya, 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darahnya 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya. Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram. Iku komane rong tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro miliate? Jelas miliar nih. Pinten? 80 miliar. Rungokno ya. Mulane kok aja geman ngaramno karena alha itu fi'il mutaaddi pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten iki. Alha nglalekno kum ing sira kabeh, apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka pengira. Nah saiki wong saleh. Nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso di alha-alha apa. Mulane ulama mulai dhisik bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi, kowe nak ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki orgen muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik yang main orgen. Ya ana murid sing beling. Lah nak wonten tiyang nganggo orgen tapi selawatan terus nangis eling pangeran. Ya nak ana sing ngono ya keben tapi akeh-akeh ra ngono. Perkara niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong kok pangeran, jebule alat musike dienggo selawatan, bingung ngono. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur, misale wong ngrungokno hadat alwi. Wong zaman dhisik ngrungokno sulis lah misale. Terus kowe muni haram konti. Wong selawatan. Nglalekno sangka apa? Ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno opik misale. Kan yo bingung. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu. Eling kok butuh musik. Iku seneng tenan ta seneng pas-pasan. Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoke muni haram sih. Pokoke kon muni. Piye-piye musik ku syiarul fasaqah. Jare Imam Nawawi musik ku syiarul
Angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macam-macam ya main gitar. Ning dalan-dalan main gitar ngamen juga kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih. Wah, mungkin misalnya ngenteni jamaah teko gitaran sih kan yo ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki, nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak isek mbek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha-alha apa? Dene justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak eling penyanyi ini, kadang eling mergo penyanyi ini wedok ayu. Mesti makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha apa? Bisa ulang lagi alha songo. Makanya kan kayak alhaakumut takasur. Kowe ra iso muni wong ngger kedonyan mesti elek. Mergo pangeran dawuh alhaakumut takasur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong saleh tambah donyane akeh tambah kepengin seneng ning pangeran. Kaya dienggo haji, dienggo ngamal macam-macam. Nane jari Imam Ghazali waca kula nyakseni tenan. Sampeyan ora percaya sinau Ihya Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyidu Zaidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayat yaumin biyaumin. Yang penting iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gue belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak 3, misalnya, punya istri 1. Berarti rata-rata satu hari saya butuh uang berapa? Misalnya normal 20 kali 5, misalnya berapa? 100.000. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100.000 saja, cukup sementing sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai, zakat itu 84 gram. Dia nisabnya zakat itu betul? 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar maksud, 84 apa? Gram, pun gram. Kan 20 miskal sama dengan 84 gram, pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500.000 sama dengan berapa itu? 42 juta. Ya 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki satu hari 100.000, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, summa yu'atti dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa sukutil kafarat al-maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100.000, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus, terus kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya miliki kifayat yaumin biyaumin. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk ngelawan non-muslim misalnya yang harbin. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Sabaleni malih. Harta elek kan mergo innama kanatil amwal misalnya syarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya ada. Makanya menurut saya sementing wong soleh sih, agar soleh melarat ya oke, perkara itu sabar untuk swarga, soleh juga ya oke, terus mlebu. Problemnya nak rasa soleh itu juga ya men ngumpul wedoan, nak rasa soleh melarat ya malah nyopet. Pokoknya bolak-balik rasa soleh itu masalah. Mulane sing penting itu soleh sih, penting kuncine itu soleh sih. Liyane itu ora penting. Mergo nak soleh misalnya itu seneng wedoan kan tetap dinikah anak ya akeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nah ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong dolim ya kowe
bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh menguasai nopo ekonomi. Ini problem, makanya aku lo baleni malah iki nek kepengin ngalim fikih supaya ora wa kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Sektarian ora asofia. Lafaz Quran sing mutaaddi mutaadin. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Lah ya menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa, ya sudah khusus dia nggak masalah. Mulane masyhur misalnya di Jawa Tengah Nyuwun Sewu ya ada saja. Orang toreko soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main orjen. Ora usah mbok tiru orjen halal aku niru iku. Iku pas main orjen eling pangeran, aku eling sapa? Kan mahal. Kok pena anak dekne halal terus nek aku karo ora ngono kelakuan sing masalah kelakuan. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama. Setiap individu pasti tidak. Gua balik ini malah ya. Alha yulhi ilhaan, maknanya nglalekno sangka. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing nglalek. Oke, taruhan pertama haram. Saya ulang lagi, taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen sholawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok. Terus dadekno wong asik eling pengiran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orjene. Sing dari alat orjen nganggo terbangan wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathong gak karu-karuan jane. Ya wis koyo ngono-ngono iku wis ora usah komen wis mbah sekare pangeran. Ya sing kok wae cocokan ning akhirat sing swarga sop. Ini masalah, ya masalah fikih, ya. Makanya hati-hati. Ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur, itu alha. Ya alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam. Yaitu wong ra ono haji, gak ono zakat, gak ono jihad melawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali wa fi ghayatil kubhi, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngrubono Islam. Sekarang wong sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud wong sak donya ora kelar haji, wong duwe mau 100.000. Wis esuk golek-golek meneh. Bar dinggo golek-golek. Hancur wis. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekek unta 100 itu melarat akhirnya. Apa sugih? Sugih. Tapi Nabi sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Lah niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar haji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis malah nis jadi wong alim fatwa terus gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula nu nglampahi niku wis saged. Ya wow, misalnya nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula nu ngelingno jenengan ya aja geman gawe hukum. Nggih kula wong ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran iku wong ora oleh kecangkeman. Piye hukum ngatasnamano apa subhanahu wa ta'ala. Kados kula ngaji sore wa wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wa hadza haram. Ujung-ujunge li taftaru ala wahid. Saiki misale wong Islam kok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ora salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duit. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini fatwa ngajak melarat itu buruk sekali. Iya betul. Kalau baleni malih wong Islam bu fatwa ini bukan melarat. Itu akhirnya wong Islam buruh non muslim. Sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggawean ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan. Kacau kan itu. Tapi kowe fatwa misal wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya wong Islam do koruptor menghalalkan segala cara. Mergo fatwa dikongkon. Sebenarnya di Barno.
Barno ben sekaret totalan budi. Tapi apapun itu, kita sebagai fakih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan. Mulanya ada cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiring no visa hukum melarat. Amin ngomong ngono terus. Tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman gugur ning singgasana raja, bojone wakeh mbek bangun Baitul Maqdis. Terus dekne wong melarat, arep-arep dikei wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu ngel-ngelo wong. Terus lek berjuang kapan? Tangi turu dari pidatone, fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko. Makanya saya tadi ngomong, itu saya rasa kecangkeman muni sing apik wong Islam piye wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok ditaftaru ala wahim. Berarti pasti kamu bohong. Nah, soal kamu milih zuhud ya pilih wae tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, tidak usah difatwakan secara nopo massal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Mulane, terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Maslahate kiai, iku nak diundang wong sugih, iku atok teko, nak gak ono udur. Tapi nak diundang urunan, iku malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Masjid itu punya kas 100 juta. Juga tak bayar masjid. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah enggak untuk sanggup mubalek? Ayo sapa sing muni halal. Bayangane wong ngamal ning masjid itu dadi keramik, dadi alat buatan, dadi barang disangono mubalek. Omah tukono gelang nggih. Bojone tukono gelang. Ndak uang yang diwakafkan di masjid sah enggak untuk sangunya mubalek? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat turun, berhubung diparani panitia terus turun 10.000. Ana wong larat di 20.000 apa digo blonjo, berhubung parani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu, mergo diparani panitia. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid ini kaya, duit dewe. Paling banter kan subhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu subhat, umpama dekne yang rada beli. Makanya seringnya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya, kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 iku duit bersejarah. Iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham? Mulane ki aja geman suudon mbek kiai kene apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal, iku lanjen maslahati kiai parek wong sugih. Perkarane duit sing dikek wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih. Jika ide 20.000 jebule jatah anak sekolah, jatah tuku belanja sisuk, berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder, misalnya aku sedih mobil, kadang butuh aksesoris. Kan naif kan, wong melarat ngekei duit, sing taruhane gue beras, dikekno kiai sing selerane wes sekunder, sing gak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisi ngekei. Tapi ora tau kena tarikan ini. Nah ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun, tapi nak di dhuwit ya urun, wiling-wilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ra usah urun. Tapi cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk. Berantuk jebuk wajibno urun. Paham ya? Wah, nek iku hukum konti. Cara pondok modern, melarat ra melarat kan urune
Podo, jadi tertib. Cara pemimpin tertib, wong larat jadi mustahil berhak meneri, malah wajib nom. Guru. Lah ini masalah, makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi, pasti keluarganya itu aman. Karena mesti luyan. Itu disebut yas'alunaka madza yunfikun qulil afu. Afu itu luyan. Tapi misalnya Nabi kok nampa duit kok Bilal 50.000 itu duit dramatis. Duit jatah mangan, jatah boy dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai aku rasane tenan. Misalnya saya kiai. Untuk engket. Kadang aku nyeluk ruhin tak kon noto taman. Wah tamanku kok elek, ruhin tak kon moro. Kan sesuk ning nggonku. Nggih Gus siap, mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal ruhin ini wong larat, nak hari itu enggak kerja anak ramangan. Karena khidmah saya anak ramangan mergo kerja ning. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak ganti. Kalau ndak ini saya dosa besar karena demi barang nggak wajib. Dadekno santriku meninggalkan barang sing wajib. Podo-podo ngono atok nyeluk santri sing wis sugih. Sesuk nggonku. Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone nggo ATM, soalnya ora masalah. Tapi nek sing melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah apa meneh. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, dari kiai parke wong sugih ora melarat mo. Lah wong melarat digo celu-celuan malah hancur lebur. Kita latih khusnudon, maksudnya kita tak latih. Ben wong ndutek. Khusnudon. Paham ya? Jadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara niku mesti ana kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah iku seneng sahabat fakir tapi tetep aja akrab Abu Bakar, Utsman, Umar karena ini kelas meneng. Penting kula atur ya. Jadi kula baleni malih ya. Nah ana fatwa alha kata sapa alha kumut takasur. Iku mesti wong ra saleh. Mergo nek wong saleh takasurul amwal iku kanggo maslahate jihad. Mare jari Imam Ghazali kowe ora usah fatwa juga terbuka, nek fatwa juga terbuka nganti wong Islam mung duwe kifayah yaumin biyaumin, engko ora ana haji, ora ana zakat, ora ana uang kanggo nglawan non muslim sing har. Iku yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakati wal kafarah al maliyah. Jari Imam Ghazali menutup badzalika fi ghayatil kubhi. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kire lengkap, ono nabi Ayub, Nabi Sugih, ono kaya Nabi Sulaiman, Nabi Daud. Wong soleh sing diciptakno Allah wae ono sing melarat, ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget. Ini penting kula aturno. Lah menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti sakniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haram. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu empati. Mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa? Musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyaklah dalam satu khat sufiyah. Bahkan kitab Imriti dhewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Lucu kitab Imriti. Fa usribat makna domi risari, fa uribat bilhani bil alhani nagomatul autar nyanyian sing mergo metin apa kita terus ketika Abu Musa al-Asy'ari ku suarane api jare Kanjeng Nabi utiya mismaron min mazamiri ali Daud dekne koyok main seruling koyok serulinge Nabi Daud. Lah saiki nek alat suling ku haram berarti Nabi nyontono barang apik mbek barang haram. Iku jari ulama-ulama sufi sing bela nek ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi ra semua. Awas kena bareng main musik dosa. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram? Lah ora usah kecangkeman komentari wong sufi sing nak main iku terus eling pangeran.
Lah kowe nak main eling opo? Kan ngalekno utang gak eling pangeran niku. Iku wong pelarian niku napa? Paham ya? Jadi wong kudu mikir. Ini penting kalau aturno, dadi wong kudu mikir, kok agama iku kudu dipikir. Ya ana alhaqumut takasur, tapi ya ana ayat wajah itu bi amwalikum wa anfusikum kena. Wa kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Juang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum nglibatno dunya. Karena saiki wong ora oleh di dunya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nek maca Quran iku kabeh kok men ngumpul donya, aku di ayat al-hakumut takasur. Ya kita sebagai wong saleh, wong Islam kabeh aku yakin saleh. Ora ngarah al-hakumut takasur. Nyatane masjid sak Indonesia udah dadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ana sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eleng-eleng ya, terus kita niku menyisakan untuk satu hatus sufiyah. Rindune wong tasawuf mbek pangeran, tiang-tiang sufi, terutama yang min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten? Arumi, terus ana tarian marawis macam-macam. Pancen yo isek tenan mbek pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekeramat sinten Jalaluddin sinten? Arumi. Ora wani kono main musik dadi wali, dia main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus banyak ceritane dulu. Dekne iku ape mati, muridé iku do nangis. Ngomong masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan ketulusan dengan kekasihku Allah. Pas aku ape ketemu kowe malah nangis, murid elek, murid goblok. Ayo nak donari, pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye gitu aja. Akhirnya sudah nyanyi cerita kabudut. Mulane masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Tadi Nabi nak donga kan, wa khairu ayyami yauman alqafi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe apa nyongsong hari terbaik ada nangis? Oh celek. Hari terbaik sih kok songsong dengan jalan terus sopan nabi mati seneng. Matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang satu itu. Saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono kayak main musik lah. Nak makom cara Mbak Makhrus ngono dadi anake delok musik bawa iki ceritane Gus Imam terane Mbak Makhrus. Gak apa-apa ki delok musik, asal akal sahih Muslim. Waduh, delok ngono iku akal sahih Muslim. Perkarane ada orang-orang tertentu sing musik ora ono pengaruhe. Ya mergo uripe Gus. Ya mau nahomatul autar fa usribat bilhani bil alhani. Jadi itu wong-wong sing fausribat makna domir syani. Wong sing domir syani itu campur dengan hati ini. Maknanya domir syani domir sing dengan ayat fa'alam annahu la ilaha illallah. Dunia itu jenis domir dong. Maknanya kalau suwun pokoknya masalah alat musik kita kudu yakin haram. Kalau lah keyakinan kalau haram. Biye-biye saat ini itu serawono wong eling pengiran. Tapi nak ono wong tertentu sing ora kuwe, ono tabane sing ora kuwe. Ono wong tertentu sing ora kuwe. Yo, tabalene ana wong tertentu sing ora kuwe. Misale ana mursyid terkenal main organ sing ora kuwe, ana tambahane yo. Iku wis aja haram. Iso wae dene malah asik eling napa? Pengen. Bahwa piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mismaron min mazamiri ali. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling, berarti ngaramno Nabi. Yo ngaramno tasbih Nabi, wong maca Quran Nabi ku dibadakno apike wong main seruling. Tapi kowe aja muni halal wong kowe main seruling terus eling macam-macam. Yo ora usah muni halal, yo pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasane yo wis ra roh. Wong biasa ra roh ada muni halal apa? Haram terusno wae adat gak roh iku terusno wae. Jadi biasa wae ora usah fatwa, ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macam-macam. Mane kula suwun masalah fatwa niku sensitif ya. Kula ngertos sangat ada ulama top ahli thariqah nggih kadang kula roh nggih main urgent. Nggih wonten beberapa sholawatan sing aransemene ku apik ya wong malah ngrungokno sholawat itu. Macam-macam. Sing penting ora kowe.
Nah, gue tetap haram karena potensi baiknya itu nggak ada. Di husnudoni piye wae ora ono, tapi itu kelahirian wis. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat apa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari itu. Innalladzina satamnu ngake amanu kang iman sapa ladina wa amilu lan nglakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladina jannatun na'im utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina khale langgeng kabeh fiya ing dalem jannatin na'im. Utai dawuh khalidina halun halun qadaratun kang den kira-kirano. Muqaddaron tegese den kira-kirano apa khuluduhum. Apa abadine ahlul jannah fiya ing dalem jannah idza dakhaluna kale manjing sapa ngakeh hak ing jannah. Wa dawuh hakka kelan janjine Allah hakon khale bener utawa kelawan bener wa ada. Tekse janjine iku mengake sapa apa dalika ing kono dukulal jannah wa haqqahu lan mujudna sapa Allah. Nahqiqna sapa Allah ing wa'da hakon kelawan nahqiqna tenan. Manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan. Wa wa ta'ala al-aziz zat sing menangan, alladzi tiksedat. Layak libu kang ora iso ngalana ing lati apa seun perkara. Fayamna aku mongko iso nyega apa sek ing Allah misale min injazi wati saking lestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nak sampean janji mbek anakmu ben kono sepeda motor. Karena keterbatasan kita kan menjadi nggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya yang melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Global ini malah ya. Kalau kita janji kan kadang kepengen nepati tapi kita nggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Mulane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjeni manusa. Mergo manusa niat ape wae ora kesampean. Ger wong penjatrawon anak bojone, tambah suwe tambah sengsara jare sapa. Iku sing saleh lah, mun sing ora ono saleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten Allah Al-Aziz, makna Aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak. Alladzi rupane zat layat kang ora ngletakno sapa lagi sean ing perkara ila fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane lagi. Mesti nak apa ila fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane syek, manane selalu tepat sasaran. Khalaqa gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit biwiri amat den kelan tanpa cagak. Tarona kang ningali sira ha ing amat. Ayil amat tegese amat ya amat itu jamu imadin itu jamak lafat imadin bahwa alamat ke al-ustuwanatu itu cagak al-ustuwanatu itu cagak bahwa tidak wa bihoiri amatin taronaha itu sodikun itu beneri bi Allah amda gambar sentorano cagak itu mojud astan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata nggak ada tiang, tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Tapi yang jelas tidak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah, tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Wa'al qamalane istilah pangeran itu membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Maknanya ada tiang tapi enggak lazim yang kita lihat. Wa'al qalan mibakna sapa wa ta'ala fil ardi ing dalam bumi rawasiya ing pira-pira gunung, jibalan tekse pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur. Antamida Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tata harroka tegese ora goyah apa arep bikum ing sira kabeh. Dadi Allah nggawe gunung nggawe patok bumi ben bumi iku tenang. Wabas salan gelar sapa Allah fiya ing dalam arat mingkul lidabatin saking saben-saben kewan. Jadi ngeten kita warai sampean usul ning pangeran nggih. Di kula niku sering maos hadis. Sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sama tak warai caranya jadi ahli tauhid nganggo coro reputasi. Misalnya ngeten, Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, niru ngono ya. Ya duwa himal aila ya ghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal'ai la taghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Alam taro ya rungokno ya. Alam taro, apa kamu tidak melihat apa yang dilakukan ma'anfaqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardh.
Fa innahu la yaghid ma fi yadihi. Sebagian waktu la taghidu ma fi yadihi. Lho badane malih. Kita warai dadi wong sing para pangeran sing bil ilmi. Saiki koyo Ruhin mangane sak piring, Mustofa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangane sak piring. Saiki dinosaurus mangane piro? Saiktar kan, gajah sak ramanan misalnya. Dawe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukupe rezeki. Pangeran niku ora ngarep bangkrut. Delok pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan pira wae termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho nganti saiki kok ya ora entek apa meneh manganem trimo sak. Jadi pangeran nak gawe contoh Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampang. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini kemudian wabas safiya min kulli dabah. Dabah saiki malah sapi cilik-cilik. Mung dhisik zaman ana dinosaurus wae. Donyane pangeran mboten napa? Entek kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah enteng. Iku melane pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal piye? Delok le alam taro. Kowe apa ora mikir? Allah iku anfaqo nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah mulai khalaqas samawati wal ardh mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora padahal termasuk sing dibiayai iku dinosaurus kan. Mangane piro? Iwak hiu mangane piro? Lah anak paus. Lah bojomu mangan sak piringe kok golek kangelan. Gus masyaallah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul dhuwit akeh-akeh bojomu sak piring. Kecuali bojomu kaya dinosaurus mangane. Lah iku mbok rewangi korupsi sumput mangane sak piringe mbok rewangi. Jadi bukan Kanjeng Nabi mulane ora ana wong paham Quran kaya Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak nggih mulane kula seneng ngapal hadis. Mergo wis asa alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah Kanjeng Nabi ku muji pangeran ku simpel. Ya tuwa himalai. Pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok angen-angen. Wong makane makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek. Dal mau termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan. Kan salam dhewe kok mangan sak piring mbok rewangi mergawe rino wong iki, rewangi korupsi apa-apaan goblok ora barbar. Wong dinosaurus sing mangane akeh wae turu-turu ora mergawe. Kowe mangan sak piring wae kok wae turu mergawe. Ngene nak loro wis ora sadongakno mari. Wong kok kurang ajar. Lah iya gajah mangane akeh, iku wae turu wae. Kowe mangan sak piring wae turu mikir sesuk ora iso. Turu. Mulane pinter gajah berarti. Tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak muji pangeran cek simpel. Kalau nu niteni iki, kalau dari apal sekian hadis, tetap beda gitu. Kualitas dawe Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulat, ya bener tapi bulat. Misalnya ngeten iki. Rugen niku gak ada pelem ijek pentil. Terus kula tuku, ben pelem tak tuku. Aku nuku kan asumsi pelem iku wis tuwa. Berarti regane kan rugen lah ya asumsinya pelem tuwa sehingga dengan rego pelem tuwa. Mergo nak pentil kan gak ono regane, wong pentil ijek cuwilik banget. Sekarang sakwet pelem dituku 1 juta itu asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego apa? Lho boten rego pelem, nak pentil ora ono regane bocah. Pelem pentil lho sik pentil, tak tuku 1 juta itu nganggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Engko nak dipitung pentil kan ora ono wong gelem. Lah itu di Madinah biasa begitu. Tentu contohnya kurma ya, tapi tak contohno pelem ya. Terus Nabi ku rawuh merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. Ojo ngono, Jong. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kena napa ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit sing tumbas yo purun. Kok jenengan haramno? Jawabe Nabi ku unik. Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawabe Nabi ngaten ngene. Kula apal hadis. Jong Aro'aita in mana Allahu as-samra fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Ngene lho, Jong. Engko misale pentil iku kena angin, mbok kena apa terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? Fabima yastakhillu ahadukum mala akhi. Lho kowe nampa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah saiki pelem iku kena angin.
entek. Terus kowe mangan duit iku atas nama apa? Darani dagang sing kula ora nangis akhirnya sahabat. Itu Kanjeng Nabi. Tidak ngetikan simpel. Aro'aita imana Allahu astamra fa bima yastakhillu ahadukum malah. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama. Termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya kita jadi kiai, maksa kabeh santri mu'alim, bener nurut. Kita jadi wong lanang, ben bayangno bojo yo nurut, apian, ayu, wapi, uswoy. Dewi ulama-ulama ngeten. Kula nu hafal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta, kebalen malih ya. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Sing kepengin duwe bajayu ora ya kowe. Sing kepengin urip enak kan ya kowe. Sing kepengin ra diutang lah ya kowe. Sing kepengin urip di dhuwit akeh ya kowe. Wong kowe dhewe karep dhewe ra iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid, kamu yang punya keinginan saja tidak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ini, misalnya ke utang wong sugih, saya aku utangi 100 juta, utangi lho, gue konco ora gelem utangi 100 juta. Lah sing kepen didhek sapa ya aku. Ya dhewe dhewe kok malah nyelok aku lah opo. Jadi misalnya bojomu pokon nurut, kowe kudu nurut be aku. Aku iki bojomu ngene. Turuti sik awakmu dhewe, kowe kepen apa? Di bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo napa kok itu anta lam tajid min nafsika kullama turid. Faqih faturidu min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Di wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ra iso alim. Mungkin ngapal Al-Quran nanya ya iso, maksa murid tembokon nanya. Kadang bapak wali murid itu udah kurang ajar. Udah ini rapal Quran anaknya kon bukso apal. Nak rapal, modal 5 tahun kok rapal-apal. Lah bapak sudah tahun gak apal. Wajar umurku 20 orang apal. Lah bapak umurnya sudah rapal. Udah ini alim anaknya kon modal bukso alim. Kon iso maca muin nanya. Ya maca se. Wong ngawur-ngawur, wong kok maksa wong liya, anak iku wong liya, mukalafe wis beda-beda. Eling-eling ya, anta lam tajid min nafsika kullama turid. Pakai faturi dumir ghairi ka kullama. Terus wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi ya Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya enggak, karena saya enggak pati senang. Nabi takoki lucu. Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senangi dok yang baik sama kamu? Ya enggak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya. Jadi Nabi, nak ngono ya ora usah. Orang itu kan ndak fair, misalnya dia anak 5, sing paling disayang sing barep. Karpe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang 5 ini semuanya makanya Nabi oleh melehno gampang. Alas tatarju ayakunu fil birri lakasawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah, ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simpel. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok le, Allah itu nafaqoi kewan sing digawe mulai gawe langit bumi. Iku ya fa innahu lam yaqit ma fi yadi. Sebagai riwayat ma fi yamini. Ya nyatane nganti saiki mboten entek. Saiki kowe mikir, nak dinosaurus iso mangan. Gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita butuh sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ra iso ngakali wae iso mangan, kowe tukang ngakali kok golek sak piring wae. Iku dadi wabat safiha min kulli napa? Dadi sak donya wae dikai mangan. Wa ma min dabatin fil ardi illa ala wa inna rizqu. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Soal mergawe di ikhtiar ngoten mawon. Wa anzalna lan nurono ingsun fi tetep ing dalem anzalna iltifatun utawi dhamir utawi pindah anil wibati sange dhamir kok mestine wa anzala kan wa batta fiha
Kan semua domirnya tadi kan ghaib kan khalaqas samawati wa alqa wa bassa. Terus niki diganti domir napa? Mutakallim. Jadi fihi tetap ing dalam anzalna iltifatun ta pindah anil ghaibati saking domir napa? Ghaib. Mestine napa? Wa anzala. Tapi niki pindah domir mutakallim napa? Wa anzalna. Wa anzalna lan nurono ingsun. Fihi ku tetep ing dalem anzalna iltifatun ta iltifat, ta pindah anu ghaibati saking domir ghaib. Awa nurono minas sama'i saking langit, nurono ma'an ing banyu. Fa'ambatna. Mongko maringi thukul ingsun fiha ing dalem arat mingkul zaujin saking saben-saben pasangan karimin. Fa'ambata fiha mingkul zaujin saking saben-saben pasangan karimin kang apik. Sinfin tegese pasangan utawi bagian sing loro-loro niku hasanin kang bagus. Terus hadza khalqullah. Hadza utawi iki ku khalqullah iku ciptaane Allah, makhluquhu tegese ciptaane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ni ingsun mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh miduni kang saliyane Allah. Iki masalah ajaran tauhid iku kabeh gaweane Allah. Saiki nak Isa pangeran, Yesus pangeran, nak berhala pangeran, buktekno mereka karire gawe langit bumi. Munamuni pangeran kok ora iso gawe langit. Hadza khalqullah faruni napa madza khalaqal ladina napa min duni. Mane tauhid paling gampang sing anut Quran. Nah, Yesus pangeran wong lahir ning bumi. Mosok ujuk-ujuk lahir terus mengirani bumi. Wong dene lahir ning bumi. Lah kok enak ra melo gawe melo dadi napa? Pangeran. Kok penak teko-teko dadi napa? Kacau, napa? Mane dawuh pangeran hadza khalqullah faruni madza khalaqal ladina napa min. Ya pemenang ana tahun Masehi saiki 2000 itulah. Lah nak pangeran kok ana taune. Lah sedurunge iku pangerane sapa? Wong pangerane lahirnya terlambat. Kacau gak? Kacau. Mulane pangeran nantang. Iki hadza khalqullah taruni madza khalaqal ladina napa min. Hadza utawi iki kabeh sing tak sebut mulai gawe langit bumi, gawe kewan, gawe udan mukhal kuwahi ciptane Allah. Makhluquhu tekse ciptane Allah. Fa'aruni mongko merono sira kabeh ni ingsun. Akhbiruni tegese nyritano sira kabeh ni ingsun ya ahli Makkah ya ahli Makkah. Mada ing apa khalaqa gawe sapa alladzina wong akeh min duni kang saliyane Allah khairi tegese saliyane. Alihatukum ana ta sing gawe iku pangeran sira kabeh hatta asyraqtumuha sehingga nyekutokno sira kabeh ing alihati lan Allah Ta'ala. Apa betul Tuhan Anda berhala Yesus siapa saja yang kamu anggap Tuhan? Apa betul mereka punya reputasi menciptakan langit atau bumi? Pasti ndak. Lah ngono kok mbok anggap pangeran. Mane teng surat Kahfi wonten apa? Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi bahkan wala khalqan apa? Anfusihim. Saya tidak pernah melihat mereka yang dituhankan bisa menciptakan langit dan bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan diri mereka sendiri. Jadi cara Yesus ditakoki kok iso ki jujur dadi manusa asal usul yo gak ero. Ngerti-ngerti yo dadi was pangeran ora roh proses. Kacau. Lane wala khalqan wa anfusi. Wa ma timma iku istifhamu ingkare niku istifham ingkar. Mubtadaun yaiku dadi mubtada. Badal tidak di makna lagi kan pemaknane lagi sing bisilati kan klan selai lagi khobariku dadi khobare ma. Waruni tilafat aruni ku mu'allikun iku lafat sing nak lekno. Maknane nak lekno menghalangi anil amali saking amal. Wa mau te perkara badahu kang sause aruni iku sadang nggoni apa ma badahu masad dal maf'ulaini ing panggonane maf'ul. Balidh zalimuna fi dhalalin mubin. Utai balul intiqali krana pindah bali zalim bali utai wong sing zalim kabeh fi dhalalin ing dalam kesesatan mubin kang jelas. Maksudnya ngaten ini surat Luqman nggih masyhur. Luqman niku terus sederenge di mukadimai kalian ayat-ayat tauhid. Tapi badhe niki ngenjang niku masalah Luqman. Jadi kula critane Luqman niku keyakinane ulama sak donya. Niku boten nabi, hanya tiyang soleh sing diceritakno Quran. Tapi ingat ya Luqman itu tidak napa nabi. Nah yang masyhur Luqman disebut Al-Hakim itu karena kalau berpikir itu mengandung kebajikan atau kebijakan. Wow sing masyhur gini bu, sing diceritakan kitab hikam. Luqman Hakim itu
ditakoki mbek anake, "Pak, kenapa kalau Anda yakin kebenaran kok tidak pernah mendengar orang lain?" Kalau kalian malik, "Pak, kenapa Anda kalau sudah meyakini satu kebenaran kok tidak peduli sama komentar orang lain?" Masyhur sanake dijaning pasar gawa khimar. Ki Jawa kadang nyontok jaran, tapi kalau di kitab-kitab memang khimar. Kalau khimar itu lebih kecil. Dia lebih apa? Lukman Hakim numpak digandeng anake. Terus wong sak pasar komen, "Bapak opo iku enak-enakan numpak jaran, anake nuntut." Jadi terus, "Ya cung kowe sing numpak, bapak sing nuntut." Terus dikomen meneh, "Cah cilik ra sopan, bapake nuntun, anake lenges-lenges napa?" Numpak. Terus loro kan? Cek salah kan? Saiki kemungkinane bener tumpake wong loro. Oh aneh, jaran sitok ditumpaki. Terakhir kowe aneh meneh dituntun wong loro. Iku karepe piye jaran sitok kok dituntun. Wis roh to ngomongane wong liya kabeh kok. Kabeh kok napa? Salah. Iku wong iku wis ngoten iku. Dadi wong iku nak nurut omongane wong iku kabeh iki napa? Salah. Ngaji kaya ngene iki ku turut waya anake turu ora ngejak anake malah tinggal ngaji. Salah gitu cara bojomu nggih. Salah. Jadi pokoknya nak nuruti omongane wong men ridon nas khoyatun natudrok. Ridon nas khoyatun natudrok. Jadi kitab hikam sing terkenal ngono ditutup mek kata-kata no ridon nas khoyatun natudrok. Golek ridane wong. Golek ridane wong asal orang semua kamu paksa nerima cara pandang Anda itu khoyatun natudrok. Itu sama dengan batas yang enggak mungkin kesampaian. Nanti kalau suwon sampean jangan pernah kagum sama tokoh-tokoh ini diterima semua pihak. Berarti wong fasik yo setuju, wong soleh setuju. Ya ora mungkin wong soleh wong fasik beda seleh. Misalnya operasi kelamin, iki wong soleh iku menentang, wong kok operasi. Amin. Wong fasik enggak masalah. Justru tuh Quran turun iku jenenge lil furqan. Furqan misano hak ambek misano napa? Berarti saiki wae tokoh dipuji semua pihak menerima. Mbak terima bukan dia semua mungkin wong soleh wong fasik mesti selerane. Jadi wong kudu mikir. Nah, nak kowe wis mantep bener kudu mbok lakoni, ora usah komentare wong, ora usah mbok pikir. Pokoke apa? Ridon nas khayatun la tudrok. Dadi golek ridane siapa saja manusa iku khayatun la tudrok. Balik dari munafik balik mulai nanti kalau balik dari munafik balik utai pira-pira wong zalim. Wa kulli sahabati Rasulillah ajma'in.